Duwe bojo ganteng Pak Cahyo. Setia, pinter golek duit. Pokoknya sembarang the best deh. Ora tahu pengen duwe pikiran arep wayuh meneh ora enek kecuali siji karo Elisa. Hadiahe gandeng sampean wis ngene-ngene, boleh salaman karo Mbak Umi Hafifah. Ya salaman, rasa rebutan. Ayo. Salaman. Wah, keroyok we, langsung we. Ayo. Sing lanang-lanang rasa sok isin, ayo nang. Yo kono. Wah, sarunge cepot ngantian. Yo. Woi, gentenan woi. Ya ampun. Nanti tiba-tiba masalah. Nanti do tiba lho. Yuh, alah. Gayane sinden iso nibokke bocah. Aja kok bocah sing gerang iso nibotangi kok musuh sinden. Linggo neh. Sing sarungan mau sapa? Kok iso cepot sarungmu piye? Dianu si setile, ayo. Ayo kowe ngene direspon kuwi calone esuk sing nanggap awakmu cah-cah kuwi. Nggih. Ayo. Selamat malam anak-anak. Sing bareng sing kompak wong bar entuk 100 lho. Sik to. Selamat malam anak-anak. Ya. Jas. Pripun, Pak? Piye kowe? Bagaimana perasaan Anda hari ini? Senang. Nonton wayang ki seneng apa ora? Seneng. Oh iya. Sok mben nek gedhe pengen dadi apa? Dadi ojo. Sing niku pengen dados sopir yo, Pak. Yo apik kuwi menghantarkan penumpang kemana-mana kok. Awake dhewe tanggapane ndi-ndi tanpa sopir ya ora jalan. Ayo. Pokoknya sing penting sinau sing pinter. Ojo pacaran sik ya, ojo pacaran. Tirunan Mbak Umi iki lho. Tirunan Mbak Umi. Mongso nggugu ora. Tapi salam hormat neh karo para lenggah sing sepuh-sepuh.
Wilujeng dalu bapak-bapak, ibu-ibu, para pamirsa sedaya. Lho. Wilujeng dalu Pak, Bu. Dalu. Niki ngaturaken panuwun nggih Pak Dalang. Iya no. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dumateng Bapak Ibu sedaya sampun kersa mengapresiasi kula sak rencang Madangkara. Pados sandang pangan Pak Bu ten mriki. Matur nuwun apresiasinipun. Mugi-mugi panjenengan sedaya tansah pinaringan rejeki ingkang kathah, tansah pinaringan panjang yuswa, tansah pinaringan keberkahan saking Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Ya. Dasare le panen mbako ya sukses, Nggih. Mbako regane ya apik. Nah. Dadi piyayi kene iki rata-rata iki petani mbako dilumpukke duwite banjur kena nggih iuran anggap wayang. Oh nggih. Gayane mbako nganti kaya ngono kuwi. Lah nggih. Kowe wis ndek mbako urung? Mbako, nggih mboten gadah, kula kan cewek, Pak. Oh iya. Kowe ora nandur kok ya? Mboten. Nah iya, biasane ora ditandur tukul dhewe ya. Iki lho dipundhut iki lho sampean podang kuning karo ibu-ibu sing masak ku lho. Ning mburi nggone Pak Barno. Oh kuwi. Apa ngersake supaya sampean nembang podang kuning. Nggih, Pak, Bu. Lan uga iki dipundhut kalih saking Naila dusun Banaran nyuwun gending podang kuning. Lha iki Nggih. Gandeng iki sing disuwun sampean sing nembang iki tanpa tak bukanya iki langsung tampanono. Lek enak ya rezekimu, lek ora enak ya aja ngresula. Matur nuwun. Naila niki ibu nggih. Mestine. Bu Naila. Matur nuwun paringanipun, tali asihipun. Ya saiki pinangkanono. Dibawani dhisik podang kuning. Ya. Natian wujud temong peksi agaweta lineng halus manis nangsa make wasuwenggan kunglah golek isi podang jenar ipo bunga tiku nyanding bisa dadi tamba Matur nuwun. Ya diaturake digarap alusan dhisik sepisan engko langgam kedua ndangdutke. Ya, podang kuning. Dados. esuk awan ning omah wis ora kerasa
Terima kasih. Genduk Umi Hafifah. Ya, Yo dihormati men jumeneng Mbak Anting Lambangsih nganggo tukung-tukung. Ayo, mangga. Sugeng dalu Nduk Anting Lambangsih. Nggih, sugeng dalu Pakde. Pak Pakde Sucahyo Sutadi. Ora ngangge sasu-sasu ora. Oh nggih. Nyeluk aku Pakde, atiku wis ora trima. Lah kok Lah kowe isih enom, umurku lagi 42. Kok iso ngundangku Pakde tuwa banget ora. ora, Pakde niku kan koyok bahasa terhormat untuk bapak yang anunya gede. Maksudnya Kowe kan tak bukul lho ora. ora, maksudnya Kok iso itu anune gede. saya tuh salah mengucapkan bukan anu, tapi kawruhe gede, opo-opone gede, ngoten lho Pak. Ha iya. Lek kawruh gede monggo, Nggih. pengalaman gede monggo. Nggih. Nek bab anune gede urung karuan kuwi. Kok iso lho piye to karepe? Lah ya anu kan ra jelas apa ngono. Kula wau ajenge nyebut kawruh itu malah kleru anu mau lho. Lah iya. Pak De, saderengipun niki wau kan wonten kabar Apa? duka, kabar duka saking masyarakat Jogja. Dalu niki wau jam 8 kurang masyarakat Jogja itu terkena bencana gempa bumi. Tenan. Nggih, gempa bumi Astagfirullahaladzim. magnitudonya itu sekitar 6,4 skala Richter. Terus titiknya itu ada di 86 km dari Kabupaten Bantul. Dan iki wau kabare kathah sanget sing wonten kerusakan ngoten niku. Nggih nyuwun pandungane sedaya warga masyarakat Bayaran nggih. Oh salah. Banaran. Banaran. Banaran sing bakal mbayar awakmu Nggih. maksudnya. Nggih nyuwun pandonganipun mugi-mugi kanca-kanca kita sadaya, sedulur sederek-sederek kita sadaya sing wonten ten Yogyakarta diparingi keselamatan nggih Pak, Bu. Amin. Nggih. Kos-kosamu piye kabare? Alhamdulillah sing sing rusak WC-ne. WC-ne tok bupet. Oh. Lemahe munggah. Lemahe munggah. Ah iya ora trima mendina kok dodoki ya munggah lemahe ora. Aku meng 2 dina pisan kok. Ah iya. Ya semoga-moga kabeh pinaringan wilujeng, selamat ngono ya, Nduk. Nggih. Ning aku nderek ngluruske, ora kok terus kabar duka iki ora. Lah napa Pak De berarti? Lek pancen Indonesia ya berita duka ngono. Oh iya, berita Mergo duka. duka ki yen basa Jawa kuwi dadine nesu e. Oh, salah berarti. Salah. Dadi basa Jawa kuwi pancen beda sithik, artine nggih. beda. Yen diungkapkan dengan bahasa Indonesia karo basa Jawa kuwi sok-sok artine beda. Berita duka, duka tegese bersedih. Iya. Lek duka basa Jawa kuwi dadine nesu. Oh nggih, ya wis rasa duka-duka makane jenengan kian. Ora kuwi nglurusne awakmu kuwi lho. Oh nggih, berarti iki ilmu tuwek lho iki ilmu tuwek. Ilmu tuwek, kowe nyinau basa Jawa kuwi paribasan kok oyaki malah saya adoh, kok unggahi malah saya dhuwur. Mergo yen ora permana basa Jawa ki nadyan artine kuwi beda, sok-sok pengungkapane iki meh padha. Oh nggih. Dengkul karo dangkal kuwi wis beda, gitu. Wuru karo wuruk ki wis beda. Yen Nggih. wuru ki mendem, wuruk ki piwulang. Jeru karo jeruk kuwi wis beda. Jeru ki dalam, yen jeruk ki buah-buahan. Turu karo turon kuwi ya wis beda, ngono kuwi. Turu karo turon, nek turu ki mlumah. Mbok mlumah apa wis ra eling lek turon iki sik klekaran ngono lho maksude. Nggih, nek kelapa kalih kepala kalih kepala benten. Kepala kalih kepala niku benten. Beda yen kepala Beda. pimpinan kepala iki diantem ndase kuwi kepala. Oh, nggih. Nggih, ngaturaken sugeng dalu dumateng sedaya warga masyarakat
Banaran. Bener to Pak De? Bener. Sidorejo, Sidoharjo. Kabupaten Kecamatan sik no. Oh, kecamatan pundi niki? Senori. Seroni. Oh, Senori. Kok angel men to aku. Angel awakmu lagi pisan iki rene kok. Senori Kabupaten Tuban. Leres to, Bu, Pak? Mboten pahang dikelongi lho, Pak. Meng kleru sithik kok. Imang dalange nek briefing ya wis kono engko lak pas-pas dhewe. Ha iya, biasane ngene mbok petenge pas-pas dhewe kok. Ora perlu briefing ngono iki spontan wae. Dasare upamane arep dilongi ora mungkin wong karo panitia wis dilunasi 3 dina kepungkur. Nggih wong Bukesi nih kala wingi nggih kula matur. Bukesi kan ngendikan, "Nduk arep di DP mboten." Pun Bu wong kula percaya kalian jenengan nek Pak Cahyo kula mboten percados ngono kuwi. Soalnya mesti kurang kok bayare. Sik, bedane aku karo Bukesi lho apa? Kok iso sing ngenehne aku terus kurang iki lho ketemu pirang perkara ngono lho. Aku iki jujur-jujure wong lanang lho aku iki. Masamu ora. Nggih, Pak De Sucahyo. Heeh, apa Suanting? Ayo. Nggih, niki wau dalu kan Ibu Kesi kalih Dek Umi kan sampun ngaturaken dedonga. Sing penting diparingi lancar rezeki. Amin. Nah, rezeki niku kan ora mung dhuwit nggih, Pak, Bu. Rezeki ki ya ana sing kanca sing apik, terus ana keselamatan iku ya wis termasuk rezeki. Salah sijine juga kesehatan. Kuwi rezeki sing nomor pira? Siji, gene pinter. Iya. Ning upamane kowe kon milih rezeki lak ana kesehatan, to, ana kepinteran, ana sing berupa dhuwit. Yen kon milih kowe sehat karo dhuwit milih ndi? Sehat lah. Dadi dhuwit ora? Sehat terus dienggo golek dhuwit. Ora kudu salah siji kok terus aku baru sehat terus dhuwit lho. Kowe milih sehat apa milih dhuwit? Nomor 1 lho. Heh. Duit apa sehat ayo? Le ngracun bapak ibumu kaya ngono kuwi to, Pak. Kesehatan sik sing penting, ngono. Kesehatan ki larang regane, ngono. Sing penting uripe sehat dhisik, atine tentrem, rasane iki jenjem. Kuwi engko atine semeleh, wis to rasa digoleki, duwe bakale mara dhewe, ngono lho. Lah nggih, sing penting kesehatan ki kudu dijaga nggih Pak De. Bener. Sing kedua nggih nek pengen urip ayem tentrem ki aja lali bersyukur karo apa wae nikmate sing wis diparingi saka Gusti Kang Karya Jagat. Kaya to Pak De niki bersyukur nek wis duwe garwa siji wis rasa golek liyane. Soale biasane nek ana sinden-sinden ayu anyar mesti wis motone wis ijo. Motone sapa? Jenengan bingung lek gondeli. Kok sik to? Kowe iki rene iki sing ngusulne aku lho, kok malah nyampluk raiku iki piye maksudmu kuwi? Mbok ngelem iki lho Pak De iki piyayine iki jujur, prasaja, ora neko-neko apa piye ngono ora. Loh, niki berdasar ceritane Bu Kesi jaman enom. Jenengan mboten ngertos Bu Kesi pun buka IP jenengan pas ten YouTube. Nggih napa Bu? Nggih to Bu? Dek Ante. Dalam Bu Pak Cahyo Kuntadi kuwi sejatine setia-setiane wong lanang. Bejo-bejone kupingmu lho. Kowe bojo kok ngakon setia-setiane wong lanang kaya. Bejo-bejane Bu Kesi. Duwe bojo ganteng kaya Pak Cahyo. Setia, pinter golek duit. Pokoke sembarang the best deh. Ora tahu pengen duwe pikiran arep wayuh meneh ora enek kecuali siji karo Elisa. Kowe tak rungokne kowe mau penak bareng mburi kok iso jendol ngono kuwi ora. Lah nggih to Bu, iki piye to Bu? Tapi nggih Pak De iki kudu bersyukur Bu Kesi iki wis dadi dosen. Wis cantik. Pinter. Ngertos mboten? Apa? Jaman enome Bu Kesi iki primadona sinden lho. Sampai diuberi sampai direwangi arep gelut. Ah iya. Sopo kuwi? Ora primadona, kuwi Astera Prima barang kuwi mbiyen jaman semono kuwi ora. The best jaman biyen nih kok. Nggih, Pak De niki wau wonten pamundutan nggih. Sadene kan niki Tuban niku terkenal kota santri nggih. Betul. Kota santri dikarenakan penyebaran agama Islam di Tuban itu menjadi titik penyebaran agama Islam nggih Pak De. Betul. Lah ngono kuwi bintang tamu sinau ngono kuwi. Ya aku ki wis maca ning Google mau. Ha iya kudu ngerti. Niki wau kan
nganu wonten napa caket kalih makame Kanjeng Sunan Bonang nggih. Nggih. Caket banget. Oh nggih. Kalih nek makame Kanjeng Sunan Kalijaga mboten ten mriki. Ada berbagai versi. Ning sing umum lenggahe wonten Demak. Oh, Demak. Oh, nggih. Niki wau wonten pamundutan saking Pak Jarwo. Pak Jarwo. Bogor. Niku penggemare Mbak Elisa Orkaris Alaso. Dia penggemar Dalang Seno. Nggih. Pak D Seno almarhum. Niki wau nyuwun lagu Tombo Ati karyane Kanjeng Sunan Bonang, Pak D. Oh iya, liwat tamakmu. Nggih, sampun transfer, tapi nominale mboten kula sebut. Soale tirose dalange rasa dibagi ngoten niku. Kuwi salah. Sing jenenge ketuane rombongan ki dalang, ngono. Dadi liwati prosedure ning dalang dhisik, engko tak dum ning sapa-sapa ki terserah aku. Lah lek terus ning awakmu dhewe mengko iki pengarepe penabuh ki aku. Lah kuwi par nyinden dhewe tak ora ditabuhi apa piye? Ayo. Ya ora ngono, tapi niki kan amanat to Pak D, harus dijalankan. Oh iya. Soale ngersakne kula. Oh iya, Ngeten niku. Nggih berarti niki nyaosi Tombo Ati riyen nggih Pak D. Ya, siap. Kan juga suasananya di sini juga Islamik. Betul, Islamiyah. betul. Tombo Ati. Tombo Ati nggih Mas. Nggih, piye pipitane piye? Tombo Ati. Oh, buka celuk. Oh iya. Ora nganggo gamelan wae. Nangge gamelan piye lek nglekasi? Ya teng piye to? Introne piye, Mas? Oh, jerene Mas ke gamelan sik kok. Oh iya. Jerene rasa ngrungokne dalange ngono kuwi. Oh iya ora apa-apa. Asem iki. Sarjana kabeh wiyogane. Iya. Ya berarti pelok lek kuwi, ya. Nggih. Monggo dipun aturaken Tombo Ati katur sedaya para lenggah. Ya, anting lambang sih. Dados. Yo.
Hoi. Yo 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 yo. Muga keberkahan tansah lumeber dumateng sedaya para warga masyarakat ing Banaran. Amin. Amin ya rabbal alamin.